kayon kati yuping angin sumyak swaraning kang rengyan samirana mawon iris kumrang kandaning puspita hae ana titi sonya madya ratri raras rumadeng akoso bocah bajang gireng angin sirping sawang arka gumantos ing dalu jroning ratri deren wong wonten ingkang kacarita amung sawang pertaka pati ingkang jebul saking brangwetan nadan kelingan megarsa gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya dewi tatas ing kawantian dewasaning nawa utawa wancin wis ngancik gara-gara bumi gonjeng mandelong ngang langit samudra kocah sumemburat pindha kenabara banyune kang gunung lama bangga mawatu geni katembuing bayu putra ing akasa kumluduk swara lira gelap sastra kakayon repakatya den babati katembuing Pancawara gara-gara apa to pertandane gara-gara apa hayo gara-gara ing jagating pakliran saking ngurmati miji loro parapat Punakawan Kelurah Semar Gareng Petruk Sumawana Kelurah Bagong yang sami gegojekan madyaning ora romba alon harire
Sini Kang. Wis po. Aku ki niate lek nyuwuk wis mengko sik. Malah di dung dung. Dung dung. Dung dung. Dung ja, dung ja, dung ja. Ngapain Kang? Ora aku lagi pengen nganu apa lagu-lagu hip hop. Wis tekan goro-goro iki Kang Gareng karo Bagong kuwi. Heeh. Sudah sebentar lagi sudah bubar. Nina bobo, kalau sudah bobo digigit nyamuk. Boboklah bobo, oh adikku sayang. Lu dinyanyi malah kluk ngono lho. Malah liar-liar. Kamu kok suaraku kok ngene iki lho. Kayak karang yo menempuh perjalanan sing jauh banget Kak ya Gang. Iya. Capek ya. Nek dinyanyikke lagu hip hop kira-kira turu ra ya? Ambuh. Dicoba wae Gang. Memang aku. Ayo Mas Drum minta du ja du du. Nah, apa? Kose hopse. Wah, jan. Du ja ngono. Yo. Nah. Bongkotan diketho tinggo celengan anyar dicolong malih nginjem mantan anyar dientep kala cengking kur syukur wala nangko becicilan gawa banyu kok bececeran rupane ayu titul eceran ayu rupane gawa duwet njaluk duwet 20.000 nek bab duit aku ra duwe nek ngono aku nana lali aku wisan ya jigur tenan kok Mbok wis Kang memarake memedase wong Pak. Nah, senang banget aku nek iki. Alah. Wis ora usah diurusi nek Bagong ki wong edan. Ya ora kaya ngono kuwi. Ya! Dan supporter aktif. Gayung temenanan iki. Jan, wis. Ayo arek ngopo? Mau ning lembukan ana sing durung dipinangkani apa durung? Isih ana. Ngimpi. Aku bar weruh kirekku mau kon terus njuk pengen jegok-jegok ya aku. Seneng banget terus aku gede banget. Gede banget kaya aku. Loh, to. Apa ora ngono kuwi? Lho kae sing ana sing muni pakake jeli wae apa? Elek ora apa ngono aja. Engko gaul-gaul sing kaya ngono kae iki. Yo nganu saiki apa jenengane?
Ngimpi. Ngimpi. Sing arep nganu sapa? Sing arep nyekar. Lho kae. Lintang Kairo. Ngono. Lintang Kairo. Ayo Balintang. Ayo yo. Yo nembang ngipi. Ning ampun ngipi nggih. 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 Sinten niku mau sing mundhut, Mas? Kedap. Oh teng HP. Pak sinten? Pak Pak Jo. Pak Parjo. Pak Ahmad Badawi ding ngapusi niki doan niku. Ah, nggih. nggih. Ngimpi nggih ngagem bawa napa langsung niki? Wah, nggih ngagem bawa no. Ngagem bawa. Nggih. Nggih. Ngadeg. Lho aku mung manut request sing mburi. Yes, kae sing ngedram. Breng, bongkotan. Dienggo nganu sepote to. Sepi banget. Iya. Halo. Halo, Mbak. Oh, jadi gayang temenan iki tenan. Kayang Pol. Po diunggahke panggung kowe po? Aja ya. Ngambara ing awang Kowe kok terus pindah ngopo, Feb? Ambok kono duet. mau duet, Mas. Lho kowe. Mau duet, Mas. Ya wis ora. Aja ya, Feb. Hangalangot bebasan tanpa tepi nerabas ing meka mendang miber ngiteri jagat Ngulandara ngambara ngunggahi kolaborasi. Nah nggih. Niku nembe nyanyi lho, Mbak. Napa? Nyanyi niku. Oh ya. Katungkul ngumbar gagasan. Baterainya rantai-rantai kae. Full. Awet. Satemah kinawa ngimpi
Pun mboten ngantuk, Mbak. Mboten. Wah, Kan tadi sudah dinyanyikan oh sama iya. Mas Dahlan. Krungunina bubuk rap. Seripan, seripit, ane meraka simpir, kandas luas, wirakani anglan.
Endang. Nggih, sami-sami. Nggih. Pun kayak bubuk mulai. Mungkin Nina Sudah bubuk tidak rap. ngantuk. Wah. Sampun. Kedep ning sak jam. Saiki apa meneh ngimpi wis ana. Wah, kae lho, ngono kae. Aduh. Aku wis ngimpi mau saiki Kang Gareng karo Bagong. Apa ya aku sik ya? Aku sik apa kowe sik, Kang? Aku sik no sing tuwa sik. Aku Petruk dhisik. Wis ora apa-apa. Aku kepengin No, piye to? Aku kepengin Iba ana katresanku. Sing nyekar Mbak Elisa. ngono kuwi. Heeh. Sing joget Mas Dodo. Sing joget Mas Dodo. Sing joget Mas Dodo. Ayo Mas. Mas. Wah malah njaluk duet e. Oh ya, duet ora apa-apa. Duet ta? Ya. Monggo Mbak Elisa duet kali Mas Dodo. Ning ora dadi lho, Mas. Ya wis. Ayo, Mas. Perwakilan DS iki. Yuk. Ayo, Mas, yuk. Gelak esuk. Aduh. Lah searching karo ngadeg. Nah, sik berjalan. Sik dipaske sik kamerane. Nah. Spoti. Maju. Mandiri wedok. Iki mengulang dalang Seno Channel yang pertama. Ini kalau nebet di spoti. Ayo, spoti kanca-kanca. Nah, ini kok spoti. Sudah di muka. Ya. Ya, apa kersanya? Nembang dong. Nembang apa? Ngimbang ono katresan. Imbang ono katresnanku. Aku sendiri aja atau ditambahin dong gitu, satu barang gono gitu. Biar dia dirubung gitu, ngerasain kebahagiaan. Milih Mas Dodo. Mas Dodo milih Mas Dodo. Milih aja. Iki Milih, Mas. dalang Seno Channel ulang tahun dadi kowe wenang. Kono milih yo. Alah, Apa kae wae. Kewe. Milih ada. Agnes ono, Riza ono, Tatin, Ayu. Yo Mbak Tatin. Langsung plerak. Curang. Sapa manut aku. Nostalgia iki. Milih sapa? Milih sapa? Sampean. Jarene ra masuk. Masuk-masuk. Ayo saiki yo. Awak gak aku nek dipaksa. Nek dimasuk-masuke gak aku. Gelak esuk. Ya wis esuk ya ben kok ngopo. Ya Mbak Orisa yo. Nah, Mbak Risa wae sing masuk. Orisa. Mbak Tatin. Wis Mbak yakin? Tatin lho, jare Mbak Tatin.
Wis dimasuk-masukke. Oke. Nah ya. Ayo, aktif sekali Bun. Kene tengah. Kayak keluruk pisan. Biyen apal kok saiki ra apal kene tengah. Lali. Ra entuk ngepek iki. Esuk meneh dinae mic kae men apik. Imbang ana katresnanku. Langsung wae kan. Enggak usah bawa ya. Nggih, langsung mawon. Yuk. Lenang mulai dulu. Saben dina mung ngalamun jroning sepi samun among tansah katulung wewayanganmu done mas wong ayu. Kene apa kono sih? Lindan bisa lali sayang rucek hati lewat bagus dan saku mantel ing padang ning netra. Bebasane tan bisa tinuku tunduk lan prasetyaku ngorbanake jiwa lan rasa. Wes HP-ne copot HP-ne. Wes. Ayo jadel yuk. Ayo kulino jadel. Saben dina mung ngalamun jroning sepi samun Joget. amung tansah katulung wewayanganmu doni mas wong ayu. Lina-linan bisa lali sayang rucek
Wedok. Pisan meneh kae njaluk pisan meneh ben jatil. Sak puteran meneh iki. Biasanya ngene ta. Alo-alo ose ngono kan. Ya apa lagune apa? Lagune apa biasane? Ini diangkat sikile. Nah. Mangka Kang Mas ngantos aku. Iya. Bebasane tan bisa tinunggu. Condohan prasetyanku. Tak berbandangke jiwa lan ragaku. Saben dina mangalah jroning sepi wow bayanganmu oh Kang Mas bagus Lindan-lindan disali sayang rujet ati lelewane wong bagus tansah gumanten ing padaning netra. Nyenyet piye? Sing ngendang nyenyet. Tak silihke celeng apa piye? Lah piye? No celeng po jaran no. Arep nganggo celeng apa piye? No celeng ra, no celeng ra. Yuk yuk mulet yuk. Oh, Mas Dodo ora serius. Emoh ah, Wong bedino jatil lho. emoh ah aku ah, ora serius emoh ah. Wis lali piye? Ayo sa. Emoh ah aku ah. Lah, no celeng lah, itu. kowe. Kami serahkan celeng ini kepadamu. Wes. Gek wes yo. Yo. Siapa? Koncone siapa? Koncone siapa? Hah? Tanggone Mas Hadi kae. Ayo Rel. Ayo. Kae disawer kae lho, Mas. Disawer, Mas. Disawer. Mas Dodok, ini spesial Mas Dodok. Yo. Mas Dodok lho. Tak tembangi ya. Iki dikancani siapa mau? Oh ya dhewe ya. Dendang Mas Hadi ya. Iki lagune Sarinande Putri Sarinande Putri Solo Papujan Dewi Mari Yo. Putri menari diiringi lagu Sarinande irang-irang montore kanjeng kanan rene sopirane yen to
Gadel. Lagune apa tak Gatel lah. Orang saya. Apa lagu nih? Bacut ke mau? Jarum-jarum. Ayo yuk, jarum-jarum yuk. Nah. Jarum-jarum wong manis dikasih jarum. Yuk. Pripun Pak Dalang, Pak Dalang, Mas Dalang. Pun sak dereng Pun niki sak lek dereng. 50.000. Sawarane pinten mau? 100. Iki lho 52 lembar. Lho. Wah, iki sih 75 ya. Biasanya ini nek caleng iki jegur nanggon nganu kae lho. Jegur Pokoknya nanggon jegur. banyu ae lah. Jegur nanggon apa jeneng? Juk karo nyokoti ketel bareng kae lho. Cari ra masuk kok alarm. Saiki muni masuk. Saiki wis masuk jare. Oh. Ini ra sadar ngono jare. Wis mengke-mengke. Apa niki? Digongke ora iki. Oh, mau aku kurang oh. Ayo saya Digongke ben gram 100. Mangka Kang Mas Prasetyanku bebasane tak bisa tinungku Jondalan Prasetyanku tak korbanake jiwa lan ragaku Sampun, digawa iki Sampun. sawenane. Matur suwun Pak, tukon bobok, tukon pilis, laris manis. Laris. Ya ora no. Kudune aku njaluk kuwi wong aku wis nembang kok. Tambahi piye? Wis korene. Menika sampun, Mas. Sampun, Mbak Tatin. Karena saiki giliran kowe, Kang. Rasa maju. Mbok wis aku ki rasa wae. Iki mau wis aku wis seneng banget karo jadilan iki mau. Wis sanan ora? Ora. Seneng banget aku karo jadilan iki mau nonton jadilan wis. Wah bunga banget atiku. Ora Mas Dodo mengis-mengis seneng banget aku wisan. Lah iki arep ngopo? Lah ya biasane kewajiban bos punakawan. Tak terane Bapak. Wah ya wis. Sono ndoro. Sono sinuwun Kresna. Ayo kepiye? Wis rono wae to. Anu wae ya. Apa? Playon songo yo jawab biasa. Ya wis ngono ku ya ora apa-apa. Ya wis gak rono wae yo.
Ah.